Bar ngono cambahe bolo aja lali. Secukupnya wae. Cambahe terus kemangine. Bar ngono. Assalamualaikum bolo Mas, piye kabar sampean? Moga-moga dina iki kabeh sampean apik, ora ana sepilek, ora ana sing ngeluh, ora ana sing linu. Moga-moga sehat kabeh, tapi nek ana sing kurang sehat, moga-moga sampean ndang waras. Terus sapa jeneng moga-moga ndang lunas. Masih dalam edisi spesial Ramadan Bolo. Jadi dino iki ayo nggawe bukanan. Bukanane apa iki? Ayo nggawe terancam kemangi Bolo. Terancam kemangi bahane apa wae? Lah tak tutono bahan-bahane. Bahan-bahane Bolo biasa ana lombok abang, lombok rawit. Rawitnya macam loro, ana rawit kuning, ana rawit setan. Terus kencur aja lali. Bawang. Dadi mau nganggo bawang putih tok, gak usah brambang. Godhong jeruk. Terus ana laos, terasi. Terus bahan-bahane iki ana timun, ana kemangi, terus iki kok biasa cikalan klopo ya, engko diparut, terus nganggo cambah. Engko dikai lawuh iki Bolo ya. Lawuhe tempe dan tambah suger. Terus sing pertama langsung ayo dibakar sik teraseke Bolo. Sik disunduki sik Bolo ya nduk. Terasek iki sak padha jempolan tangan lah. Disundukno ning kene terus dibakar. Bakar ngene ae Bolo lho. Terus iki disunduki to dibakar Bolo ya. Wis ngene diting-tingno ning dhuwur wowo ngene, ora usah didekek ning geni sing mekan ngono Bolo ya. Nek dilane geni sing mekan, engko teraseke iku wis pereng gosong tapi jerone isih mentah. Ambune teraseke Bolo. Suger kan. Oke, kita rasake semateng Bolo. Langsung wae terasake diplungno rene. Ya. Terus koyo biasane. Nek ape ngulek dikai uyah, ya. Dikuyah sithik ae. Ben apa? Ben nek ngulek iki gampang. Ngene Bolo ya. Terus diulek. Bumbune diulek. Bolo ya. Diulek sing lembut. Laose sik angel digecek sik.